Tuh. Ngedusi sapi. Ketok nggih anteng sapine. Elek-elek nak wonge. Bos muda. Sapa bose? Bose sing ketemu adem. Heh? Mana ya sing ketemu. Berarti bos Dani. Ono ngedusi sapi tonton lho. Lho bose. Heeh, sing bligung iki. Bos Dani. Bos Dani. Lesi dibawa bola marah wangi matur ratu kok. Bos yo ngono kuwi. Dan saiki dong. Lah takon tuku CCTV ya lek. Nek ejane ya. CCTV murah 100 Oh. Wah, letonge kandel. Rasa-rasa nyekui HP ngene karek motor-motor ning anu. Ngono. Ku. Mesam-mesem. CCTV-ne loro kono karo ben. Oke, wis diitung iki lho, mong iki 20, 20. 80. Gampange 80 wis. Lah kowe ngomong ngono kok mulane di ora parani mong 20 ya. Dia ganteng ini kok. Terus nggih. Raine lho glowing. Heh? Lha iki lho kecetok blas iri berarti iki. Bature wis ping piro? Los sakake wi. Wis ah. Wis setengah nguri lah penyiting wong ae aku. Lapo ngene iki diwangi kena ndelok bloko iki. Kancane lho. Ini nek tengok-tengok bose. Nah berarti dia kuline. Bose lho akeh kakan bos. Diteng. Wis. Saya dan anu dan. Heh?